Nuwun, assalamualaikum. Bapakmu ana, Le? Pak, masih kelionan teko. Paingan, Ding. Aduh. Wagenan, Ding. Abang ana, bapak ora ana. Pak, jare bapak ra ono. Ngene wae. Ngomong ana petugas verifikasi bantuan. Pak, bantuan. Oke, no. Monggo Pak. Lah angel men ditemoni bareng bantuan gak asik. Oke. Gila. Ora Kalau nemoni. niku trauma nek kali kliwonan niku Pak. Terus pundi? Ngeten, kula iki nonton Gen Dakar jenengan wingi angsal bantuan. Terus nggih. Leres Nah, nggih. saniki wingi bantuane dingin apa? Tinggi niku napa niku ajeng kula nggih butuh ngembangke usaha kula mboten saged lah wong kula nggih kliwonan gini titilan niku kathah kok nggih. Kayak sane wis entek. Kurang malahan Pak niku. Malah kurang. Nggih ngapunten. Kayak isih duwe mboten niku basa kliwonan ngoten niku. Tesih kathah. Tesih kathah. Tesih kathah. Wah. Jadi kan ajeng asal bantuan melen apa kepripun? Walah padake gaji apa sasi. Dan kula niku makane langsung beragam wonten diniki. Pun ngaten timbang Nggih. jupuk kliwonan, Nggih. saniki enten kur. Oh. Jenengan murid kur mawon kabeh sesuk sing harian ditutup. Saged to niku, Pak? Saged. Jenengan duwe usaha to? Gadah Usahane napa? Niku ngingu mendo kali pitik-pitik niku nggih. Nggih saged. Saged. Ngeten ora usah kesuwen gitu. Nggih. Jenengan cepake KTP. Oh. Mengke ten kelurahan kalih kula, dilalah blangkone kula niku entek. Oh, lah Mas niku petugas BRI berarti niki. Nggih, Oh, sesuk ten nggih. kelurahan niku. Ora ngonten. Mengke ngisi blangko ten mriku, Nggih. nggih kula daftarke kur super mikro. Nggih, jeneng napa niku? Saiki Saniki. gas. Oh enggak, niki disirin. KTP-ne dias to? Enten, Pak. Nggih, tak ngambil. Set. Set niki kula daftar sisan. Set Nggih. pun. Kayak niki mengke dicake ten ngene Pak Lurah, ten kantor sisih niki. Oh, nggih. Pun. Kinten-kinten lek cair kapan, Pak? Oh, sesuk nek wong wedok wis gelem ngaku salah.